batine urung lahire iku lho wis tak wehi sampean iki. Nah. Tenan ya Mas Imas. Aku ki urung pernah ngapusi, yane ngapusi bojoku. Lah ngono iki bojomu ngapusi kok. Lele ngene iki omong bojoku kok malah sampean ditukari. Iya jane. Lumayan Mas iki. Lah, iya itu. Biar dulu gitu lho. Oh, berarti ngono sampean rapat karo wong lanang liyane ya, Mas ya? Iya, maksudmu. Lelek liyane lho, sik gedhi batine tok. Bar ngono lek serasa lemes. Fire lho, mek batin. Sino wis tak omong. Lah aku ki aja dipadani karo wong lanang-lanang liya, sing penting lah aku ki buktine lho. terus aku lek nggone sampean ngono. Piye? Sampe nunggu HP apa ora? Gua apa? Dek ini apa ini? Tak ada nomorku. Orang jaduk mesti ya rezeki. Jenis apa ini? Sri. Oh berarti cocok berarti sih. Tadi ini tak jenengi toko Sri Rezeki. Jadi gue lah bujuku dilok bendera di toko bangunan. Ora apa-apa ya? Yes.